Assalamualaikum lur. Wah, sawi ra ngevlog iki. Sawi ra ngevlog. Mumpung nek kene iki ngevlog lur. Nah, kebon sawit. Sarawana wis sawit tok. Mumpung nek kene ben duwe kenang-kenangan iki ya. Koncoku abane kerja lur. Gawe dalan. Wah, jajal urip ning kebon piye iki rasane? Wah, iya kayak dalane oprut to ngono kae. Dalane jalure. Wah. Iki pondok iki. Yo omahe iki enek omahe bareng lur kene. Omahe. Iki ono karo ono. Traktor. Kayak ngusuk sawit iki. Aduh lur aduh kidul iki, guys. Delok ning mburi ya. Ning kene ra nek sinyal ning kene iki. Wah, jibek iki ra nek sinyal iki kan. Sawit tok. Sawit tok. Suasanane udah sepi lur, sepi. Budal ning sawit iki. Sini kene iki karek aku dhewe iki ning kene iki. Wah. Ono parane ro ono ning sawit. Iki jerone aku ngecat, tugasku ngecat iki. Iki sing nglapisi iki. Burung tak cat sik tak lapisi. Ya ndelok mburi ya. Ndelok mburi kene iki renek listrik iki nggawe tenaga surya, guys. Nah iya, tenaga surya. Nah, iki mburi isi setan nih. Wah. Sawit tok ngono. Alas entek. Sawit. Wah, suarane manuk. Akeh. Ini nggih tenaga surya lur kuwi. Ya kuwi rencanane arep diumbulne ning atap ngono. Bayah jeding ya ngono atape iber iki. Bar dipasang iber terambarat. Aduh. Wah. Manuk akeh lur, manuk jalak, manuk. Delok ning Jawa ana apa-apa blas. Apik. Kancaku abane ning kono lur. Kae.
Kowe kono lho, kawasan ku lho. Kayak dalan nih. Bane eksane gemblodak ning kono ae. Ora ketok kene yo. Yo pitik ya ini mesti rame. Pitik ya ini mesti geger. Wah, heran. Bahaya cuaca mendung lur. Cuacane mendung, cuacane rasane arep keudian iki. Tas dulu. Ayo gluduke muni ya. Tas dulu lur. Ayo. Lekas panas rong dino wis. Udian. Traktor reneng. Cikrake dicepat. Wih, mendunge peteng ngono ae. A few moments later. Hei, hutan terus yang mana guys. Wah, anginnya banter. Nunggu kau peluk yang mana? Terus yang mana lo? Yang mana hujan dan ekstrim malah. Ayo hujan terus lur, kayak ngene lur. Wah, terusnya keliwat iki pokoknya. Beginilah suasana hujan deras guys. Woi. Nah. Hei, rawan ini jobo guys. Terus kliwat pokoknya. Yo, sana. Woi, hujan deras lagi.
gede-gede ya. 2,000 years later. Selamat pagi lur. Aktivitas neh. Aduh. Kian wae anu pas war. Isi minyak dulu guys. Wah, lewatku keliru. Wah, ini. Aduh. Isi minyak. Lek rumat lo kodonane anam iki sakjane. Ah, balik nah lur. Cuman rumat kate. Wah, lek rumat yo wis panen tenanan Kang Yatno. Wah, ini. Ini rada kering gini. Wis andalan Nippon ora kena, andalan Nippon. Wah, lagi kali ini terus. Kayak Ah, itu leri. iya oke. Ora lek gelap. Di seberang rene ra. Heeh. Karena wantul ora bakal berdiri di seberang kene alas. Nah, dia yang mesti melok balik. Bingungan nih. Ah, mulai lur. Guys, metu kok kebon. Dhisik karet iki lho Kang tipe sawit iki. Iya. Pokoknya aku Nomor 1 iki. Pokoknya Jumat aku libur. Batang sak karet iki ya sak ini. Nah, sak ini iki lho. Sampai sak iki sak ini kabeh. Lek tandur sawit iki wis waleh kaya mana. Wong dhek isih sempet turu wareg kok. Kancane penane dulu itu. Takok Kang Setno. Mlendrang Lendrang. daripada tengah-tengok Wong dhek lek nuru lek turu apa? enek Pokoknya aja coba-coba awor tuh. Ngorok biater. Ngomong ora. kesempatan yo.
Mana nek ngorok endi Lah aku lo turu ora. Videone endi videone? Alah, mambengi aku ora turu ning kono. Turu ning kono aku. Bagian yo gah diwari ra. Sawit panen miliaran kok. Jangan biji. Apa toh dandane lagi sedekah wong ora arep bacok ngono. Danai wong arep bacok. Kira wong kamu metu batu bulan, kayak mau rupane takon aku Ading. Oh, itu kok jalan raya, guys. Jalan raya, guys. Ini, guys. Kita mudik pulang ke desa.